mongko kang samapta arsa ngulir budi cipta rasa manunggaling sasana parigyan binekten Bapa Sumardi anganti satriya sinangga jajar Dimas Suyadi adalah Dimas Sumadi kinen amekta kembar mayang kayu klebu Dewandaru Jayandaru jangkeping sarana tandha pangranguling Sri Kapargya temanten jalu saking sasana pambusanan Ibu Susiati adalah nuwun sewu ingkang kepareng angasta siratan Ibu Painah Ibu Parni samapta mungging sasana parigyan munga ing sasana tumapak lastaning tata cara badhe pambayanging kembar mayang kayu klebu Dewandaru Jayandaru saranane yen wong luhung betalopo kurang goleng elinga lajat mika yen watana kudu manes preseng semeng sasana bedaning kabawah sami no cabyanto karso no cabyanto sakarso tanarakoso kang kinarti leng-leng indriya mangungkup kanduan rima lelena tanpa kanen lelena tanpa kanen yen pantulus Haluraga pangarsing lampah caraka ingkang mangka tinanggelah piniji badhe angacara lumarep Sri Kapargya temanten jali tinanggelah Bapa Sumardi nganti satriya sinungga jajar Dimas Susiati dalah Dimas Sumardi lumaksana saking katebian dina kepareng sinawang amung minangka rancananing pahargyan kang sinebat kembar mayang kayu klebu Dewandaru Jayandaru emot mring purwaning dumadi Bapa Sumardi lamun kembar mayang sakembaran ingkang kepareng karipta wonten ing pustaka Raja Parawa duk nalika wonten temantening jaman Parawa kadya daping satriya panengah Pandhawa dar Adina dalah putri Widyara Kandhang Wara Sembadra Sinarana mongko pepasaran adene dening sasana parigyan ing sinebat kembar mayang kayu klebu Dewandaru Jayandaru ing kemangka Denyasa para widodari cacah 7 saking Kayuwangan Suralaya ninggih Betari Lengleng Mandanu Sari Lengleng Bakar Mayang Tunjung Biru Betari Probosini Betari Suprabu Kaelo Aling Budaya Kraton Surakarta Hadiningrat kados hiasan dalem Gusti ingkang sinuwun Sri Susuhunan Pakubono ingkang kaping 50 meratelaken lamun kembar mayang kenging kinarya pitutur luhur bebasan kena kanggo jagat tuwak tolak balak murid jroning sasana parigyan katan ana rubeda umpama jeneng ana rubeda ora bakal teka yen to nganti teka ora bakal tumomo parandene tumomo ora bakal dadi daya ngopo
wis ginendong panggendong ing kebar mayang ayo luput saking gebenyang merucut saking gegendongan Jinarwa Bapak Triyanto Dalaibu mung memetri budaya Jawi ing Lemampah Sang Maniro Bapak Semardi Sinondro kene kepareng lumaksana pindaning parastra ing lumit uwal saking kendhing langkat daya-daya marepeki Srikaparjo tematen kakung godha pangrencana mapan iku ya sejatine urip dumadiku saka nenganing ing tepa singangsana ya tawang towang prajaku sinebut pura kentana lumarapnya temanane kakung kablebeteng raja Wesi rantok-rantok sumeblok keblating paningal kapantoking Cakrawawa gumiring pambiwadaning Srikapargya temanten kakung saking sasana pangrant manjing nggih sasana parigyan sadaya kang sami kepareng ambiwada dene kepareng tumuli lumaksana mugia ubayane tan balendani jroning sasana parigyan
songsong agung kang maweh Prabowo yuwana sagung dumateng kala mendak kala sirna saking bali marep Caos uningo dumateng Sang Wimbasara kekalih ingkang kepareng tinanggenah ngadani tumapak ing tata-tara pangandika pasrah panampiling Sri Kaparigya tepating jali mongko Sang Narpa Jundaka saking keluarga besan sinirwe tinggi wingking saking Gebang Masaron dinekten Bapa Surata jumeneng kasimbul jiri-jiran Bapa Cip kala panjenengan Bapa Widodo atur panampi pangandika pasreng Sri Kaparigya tepating jali Sang Wimbasara Bapa Priyanto sarjana teknik jumeneng kasimbul jiri-jiran Bapa Kusmadi kala panjenengan Bapa Aman pramila dumateng Sang Wimbasara ingkang kepareng tinanggenan piniji angadani tumapak ing tata-tara pangandika pasrah panampiling Sri Kaparigya tepating jali kepareng samapta ing gati sawega ing diri mila semoga katur dumateng Sang Narpa Jundaka ingkang kepareng tinanggenah amasraken putra tepating jali Bapa Surata tumuli samapta jumeneng